Iki gegayangan. Nek penabuh Denko, nek sinden iki. Lah apa? Cengpek. Kembarane Prastiwi iki. Bola-bali. Wajah. Oh ya ben ayo. Men karang seneng kok ya. Engko bar iki dheke kon joget lho. Ya. Nek ora gelem diglundungke wae. Wong kok diglundungke iki piye ora? Moyo. Watuk Watuk. Watuk kok omong ora. Aja watuk. Lah napa? Ora apa-apa. Apa? Apa? Ora apa-apa. Wis gak dibetutke ora. Iki dorame dhewe iki ngapa lho? Aku soalnya tahu watuk ngono itu. Paham aku. Jancane tandrung tandang dundang. Ya. Oke. Heeh, aja watuk. Ya oke.